Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wal mudhakaratu wa tadhkir wal ifadatu wal istifadah wal hasana tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair bi wajhillah wa marjati wa qurbi wa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Syekhul Islam Qutbud Da'wah Al-Syad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad Al-Hadra bi Asyabirin Allah Ta'ala wa Rafa'ala bihi wa bi'ulumihi wa al-Misair Sa'alina bin Dawin Amin fi kitabih Al-Hikam Il-Aqal Man amsaka antanawuli fuduli syahwati ولم ينفق ما في يديه من فضول الأموال فهو محروم. الحمد لله. Kalau ini kita sampun bahas hikmah engkang nomor 27. Syarrul fuqara iman yawaddu annahu minal aghnia. Saelek-elek wong fakir ini ku tiang sing gila harta sing kepingin apa? Sugih boten saged napa mensyukuri nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Selalu kurang. Wa khairul aghnia iman la yakrau ay yakuna minal fuqara. Saya ini tiang sugih yen kuti yang sing boten wedi kegolong termasuk tiyang fakir. Artinya napa? Senengane sedako masih duwe entek nggih boten wedi melarat. Niku sak apik-apike wong sugih. Alhamdulillah niki sampun duki hikmah ingkang nomor 28. Man amsaka antana wuli fuduli syahwat. Man utawi sapane wong amsaka iku ngekar utawa nahan sapa man antana wuli fuduli syahwati saking merkoleh. Merkoleh iku menikmati luwian-luwiane piro-piro keinginan-keinginan. Nek enggak ada keinginan, boten nate purun nuruti. Boten purun nuruti. Tapi boten nuruti niki gara-gara napa? Wonten tiyang niku kali, boten purun nuruti niku wonten kali. Walam yunfik lan ora nafakake sapa man ma ing perkara fi yadaihi kang tetep ing dalam tangan lorone man min fudulil amwali saking luwi-luwiane pira-pira bondo. Nek wonten tiyang duwe keinginan gak tau dituruti nek duwe bondo mboten purun nafakaken fa huwa mangko utawi man mahrumun iku wong kang dialang-alangi saking kebagusan. Dados wonten sebagian tiyang niku napa nggih
Nggih diparingi kejembaran kali Allah. Nggih diparingi rezeki kali Allah. Tapi nek enggak ada keinginan apa-apa niki mboten nate dituruti. Mboten dituruti niki mboten kok gara-gara mek awu nafsu. Tapi gara-gara mati. Gara-gara napa? Eman-eman dunyane gara-gara seneng duwi. Duit. Jadi wanita ni ku senengane tiang ni ku kelompok-kelompok duit, ye. Dihitung, hitung diwatai kresek, ditok nomale dihitung male dipindah kresek. Ye. Tapi lewat warung sate kepingin nyate, mboten kudu mampir. Bolak kalong duit sing nang kresek. Lewat bakul buah kepingin buah mboten poron tumbas buah eman-eman duwi lah iki duwi 100 nek tak tekono lak kari 90 nggih mesti nggih Mas mesti tadi nek tiyang niku terus sampai koyok ngeten akhire napa tiyang niki gara-gara oleh seneng teng donya kemandel teng donya akhire donya niku nganggur. Nggih. Donya sing diparingi karo Gusti Allah niku nganggur. Nganggur. Layak napa kali Gusti Allah diparingi rezeki piambek weh maneh man. Kajenge ngetokno niku pangele pol. Nggih. Nggih kaya iwak kutuk sing mlebu kandang wuwu kadung mlebu gak iso metu. Jenengan nggih ngoten apa, Bu? Halo. Nek ampun diplowanjani belanjani lho ngoten niku metu karo sing lanang niku sing mbayari ibuke arek-arek napa tetep bapakne arek-arek? Oh, sampean bayar lho. Lah iki dhek tak kae ora ngendi. Wis pokoke sing kadung mlebu iki kalemet to. Dadi wonten tiyang sing kados ngoten niku, nek tiyang niku wau oleh seneng teng donya niku kaya ngoten, niki mboten krana zuhud mboten. Wonten tiyang sing ngeten. Wis pokoke dikeki rezeki karo pangeran, kata entek-entekno, kata tuku apa-apa aku poso gak tuku aku. Tapi pendorongnya beda. Pendorongnya piyambak ini gak ada cita-cita. Contohnya kados haji. Nggih. Nah, ini mboten diwodo, mboten dielek-elek cara agama. Sampeyan lapo sih gak tau marung, gak tau jajan, gak tau apa-apa. Oh, duwike lho. Gajine bapake yo sakmene, gajine ibuke yo sakmene. Kok gak tau ketok tuku apa-apa belas. Aku iki poso. Poso apa? Kepingin daftar kaji. Lah ya apa sak duluran anake mak wis daftar kabeh aku tok sing durunge. Bah, wis tak rem-remno mripatku jare ngoten nggih. Pokoke sak jane ya kepingin sutil sing anyar, kepingin toples geriyoyoan, kepingin ganti selambu. Lah ya apa? Wong daftar kaji ya durung lunas-lunas ya wis. Bojo tak kandhani ayo poso. Cek esok nang daftar kaji cek gak tuwek to. Kok budal pas tuwek wis gak iso menikmati wis saiki nyalangi dhisik poso dhisik engko nek wis mari daftar haji nek ana duwe luwe-luwian ya wis ayo kepengin marung ya gak apa-apa dene ana luwene nggih dijalangi gawe sangu lah kok seumpami mboten jajan mboten napa ngeten iki jempet gara-gara wonten cita-cita sing saiki mboten masalah. Mboten masalah. Wonten tiyang sing ngoten. Enggak ada yuga niku 3. Pinten? 3. Kelase pojok kabeh. Siji kelas 6, siji kelas 3 SMP, siji kelas 3 SMA. Langge lairé kok ngenteni 3 tahun. Oleh pojok. Lho ngoten niku kula tingali teng keluargane piyambake niku. Sak wulan poso niku lho, buka sak sahure
sambal terasi diterancami timun. Semenop terancam timun. Timun dioncai terus di cek nggih. Sret. Kali dadar ndok sik dicampuri tepung. Sak poso niku ngoten. Wong iki saking medite nang awake taya apa. Ternyata kula teliti-teliti mboten. Lho anake sing loro niku tasik nang pondok. Lah saking kepingine anak iso ngaji, saking kepingine anak iso maca kitab, saking kepingine anak niki mulangaken dawuhe Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi, sampai sing tirakat niku mboten nang pondok tok. Sing teng oman melok tirakat. Wonten tiyang sing kaya ngeten. Akhire sing durung mondok niku wau anake sing durung mondok niku bengak-bengok. Emak ambek bapak ki apa sih? Angger dhuwit-dhuwit dikekno cacak. Angger dhuwit-dhuwit dikekno iyo. Aku gak tau dikeki apa-apa jane sing ngono omah. Sik menengo tirakat dhisik, tirakat dhisik. Dadi wonten tiang-tiang boten sedanten tiang sing boten napa nggih? Boten gampang jajan-jajan ngoten niku belum tentu nek niku gara-gara medhit. Wonten duka macem-macem. Dadi tiang niku boten asal ngeklem lintuno, berarti iki cara ngaji termasuk ke buku bab 18 iku. Ketara ketok ya dhuwit akeh gak tau jajan medhit nang awake dhewe. Boten belum tentu wonten tiyang niku enggak ada cita-cita sing macem-macem. Wonten sing jaleng-jaleng napa jagani mantu. Nggih. Jagani mantu wis mboten kok beranu. Angger ana wong mantu ditekeki gula 10 kilo, klopo selawe. Nggih. Nggih der-derane kantun jalu jalu ini pian ngeten aku kajenge mantu kan napa woro-woro napa ning napa jauh-jauh nek wonten tiyang melampah sing mbeta godhek niku napa ning wara-wara wara-wara ngene nggih wonten oh nggih sami ah dadi wonten tiyang niku macam-macam. Lah nek kok seumpami pendorongin niku pendorong gara-gara medhit nantane kados kala wingi kula matur niku. Wong iku nek wis kadung medhit gak nang wong liya, nang awake dhewe melo medhit. Akhire dados poyokan, sampeyan niku senengane rejeki sing matengan. Nggih. Sing matengan. Mergo nek dikeki mentan gak kira gelem tuku dhek. Dewe. Nggih. Kepengin ra anggur merah dikeki rejeki niku lho kate tuku anggur merah nggih eman. Eman. Ngene kira mangan kados wae ana jalukane nang diteri wong ae. Nah, cita-cita niku kudune neri. Rati yang niku nek wis diteri wong medhit niku nggih abot. Halo. Nggih. Diater-ateri sing ater-ater tiyang medhit niku abot napa mboten? Apa nama itu? Apa? Mesti kan bakal diundat-undat. Bakal diundat? Undat. Makanya wonten dawuhe napa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'amus sakhiyyi dawa'un. Panganan nek teko wong sing loman iku dadi tamba. Nggih. Seumpami wonten tiyang sakit nggih wonten tiyang sakit terus sing nyambangi wong loman nggih wong loman cara tiyang loman niku ngekeki langsung brol lega cul napa mboten nggih wis brol cul wis ya Allah sampean los senengane apa rek tak olen terus betoke niku nggih kanthi ati rasa seneng. Tadi sing nedo niku melok seneng. Lah nek sing nedo melok seneng, mantu nedo nggih mboten enten tuntutan teng wingi iki. Nedone niki
Nggih lah eko. Nggih eco. Mangkane wong loro iso dadi waras. Dadi waras. Tapi nek sing ngekek ini tiyang medhit gowo teko. Katak pangan iku ya dikeki, tak pangan kok mbumburine ana undat-undat apa ta apa. Kate mangan iku lho pikiran. Ndak tekno tambahi pikiran. Wong loro diteringetin tambah loro napa tambah waras? Tambah loro. Mangane wonten kula niku teng pondok niku nggih Bunyai. Adike Mbah Maimun niku namine Bunyai Halimah. Niku lawuh mani masyaallah. Lawuh mani masyaallah. Terus beliau niku nek ampun rodok greges, awake greges. Langsung koran-koran pinten-pinten tumpuk niku diseni gula, diseni gere, diseni terasi, dibungkus wis tewanten sak mobil bek dibeto medal. Tuku teng pundi silaturahim, tuku teng Tuban, tuku teng Demak, tuku teng Jepara, tuku teng Kudus. Nggen mantuk telas. Nek mun telas gregese ilang. Nggih. Kados jenengan nggih. Halo. Jenengan nek greges nggih ngoten. Awi greges kabeh. Wis. Sedako teng bidan. Dados punya Halimah di Mbah Maimun sing pondok kula pondok kidul niku. Terkenal wali wedok. Pokoke nek kathek dereng medal pagi-pagi ngoten rasane koyo awak niku mboten kerasan. Mboten kerasan. Tumbas mobil anyar. Isine niku mboten bensin. Napa niku sing rada awes niku? Pertama. Duluk-duluk silaturahim teng pundi, teng pundi. Nggih bagi-bagi ngoten niku. Kepanggih supire kula tanggleti. Pun pinten anu lek ngisik tas tapi nggih nek bahan bakare tok wis entek sepeda motor siji iki. Bahan bakare tok niku lho. Damel ngisi pertama ketok pun telas sepeda motor setunggal. Mboten enten sak wulan bali. Kuwi tenater-ater monsen iki. Sampai heran wong-wong niku heran duit kok ndi kok nyumber ae. Masih lari pondok iki ngoten diluk-diluk diparingi nedha, diluk-diluk diparingi nedha. Lah kula nek lintang sebelah dalem niku, sebelah musala, nek kadek ditimbali nek mboten moro ditukani. He? Ana mlebu mangan sik mboten. Iya, gak doyan pangananku. Kula niku nderek adike. Adike Mbah Maimun sing jaler niku kok wanteng niku pun kapundhut. Niku Mbah Ma'ruf. Lah punyae niku nggih ngoten. Nek kadek seumpami kula teng pondok niku weteng kula luwe utawa napa diwanti-wanti. Wis jong duwike ku dicekel. Ojo kae marung. Nek wetenge lesu luwe nggih. Nek wetenge lesu ojo jajan mulia. Mboten mule teng kedondong, kangen teng dalem embu-embu dhewe. Mulia mangan ojo kadek jajan. Ngoten. Terus punyae niku adik Mbah Maimun sing niku nggih ngoten. Lah sing estri niku sing punya Haliman ngoten. Terus kula nek nedha teng kilen mboten nedha teng wetan ditukani. Nedha teng wetan mboten purun nedha teng kilen nggih. Ditukani enak, nang kulon mangan nang wetan. Dados nek ampun ditimbali punya Haliman, yo ngene mlebu pawon. Kok mboten purun nedha? Iya, gak doyan pangananku ngoten. Wonten nanti yang loman model ngeten iki. Nggih, nggih beliau. Nek mboten purun wis disowani. Dados nek diparingi napa masih diparingi apem, diparingi roti, diparingi langsung kula tedha teng ajenge niku. Cek puas. Sing ngekeki niku lho seneng, masih nedha diparingi teng piring, masak kula tedha wis. Kaya tiyang luwe ngoten niku nek nedha. Wis ngoten. Mau mandi ngendikane niku mau mandi. Kula sik anyar-anyaran niku anyar-anyaran. Kula niku sik cilikane kan senengane adus kali nggih. Adus kali golek iwak gathul ngoten niku. Rambut kula abang.
apa ngarep wireng yang panjang ireng. Lha mondok teng ngriku niku mirip kali arek pesisir. Lari pesisir niku senengane adus segara, banyune asin, wireng rambutnya abang. Kula sik anyar-anyaran niku. Beliau enggak ada khotim niku namine Isam. Sam. Anake wong kampung pintere kok gelem mondok diarani anake kampung wong sarang. Saking irenge kula kaya anake wong pesisir niku. Lho ngoten ku selang 10 tahun dadi wong kampung temenan kula asal judung riko. Lho niku mandine ngendikane bunyi Haliman. Terus kula teng Mekah niku mboten semerap dalane mantuk. Tumbas tiket teng pundi anu teng pundi mboten semerap wong KTP kula niku dibalak huruf. Dados napa? Ilegal. Ngurusi teng pundi mboten semerap. Lho ngoten kirang kalih wulan jeng ngendikane. Wis pokoke awakmu Jumadil akhir kudu akatan nikah. Ngoten. Bingung kula ya apa carane? Lho ngoten niku mboten kula sing ngurus. KJRI Jeddah niku pasang woro-woro santri-santri Mekah sing KTP-ne ana masalah kajenge diurus Konsulat Jenderal Republik Indonesia sing teng Jeddah niku. Lho niku nek mboten tiyang mandi omong sampai Konsulat Jenderal Jeddah niku pasang woro-woro santri sing santri Mekah sing kepengin mulai diurusi gara-gara punyai Halimah ngendikan wis pokoke gelem gak gelem Jumadil akhir kudu akad nikah. Lho tiyang niku nek ampun idek kali pangeran kok mabene niku nganut KJRI Jedang yang buatan semerap nak punya ingin dikanteng kulo ngoten. Tapi lo kok hati ini digerakkan kali Gusti Allah sampai koyok ngoten. Lo tiang ni pun nak ampun dati wali buatan wong sing nganut. Langit-langit malok nganut. Udan minggiro. Wong durung itu durung panen kacang ijo. Mereka ada udan. Metu godong ya kau metu kacang ijo. Lho nek wali-wali niku ngendikan pun mboten terima menungso, masih malaikat nggih sungkan, masih langit nggih nganut, masih macan nggih nganut. Niku nek tiyang pun idek kali Gusti Allah. Wonten dawuh kapan wong niku wedi karo Gusti Allah, kabeh bakal wedi kali tiyang niku. Masih yo genderwo nggih wedi. Disabdo dadi kodhok lek repot. Masih ulo, masih macan, masih nopo sungkan kali tiang singidek kali Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatkan, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta'amu sahihi dawaun, wa ta'amu sahihi daun. Daharan itu yang sing loma, ni ku nak didahar atas tombo, tapi nak panganan tu kau pedit. Dipangan dadek no pikiran suwe-suwe wong waras dadi greg greges ngoten ah. Lah napa tunda suwe-suwe mangan ngelek niku lho rasane koyo keseretan iki prasaku ya gotir nek sing ngekeki kok keseretan rasane. Tapi mboten ansal nggih ngeklem wong liya oh iku wong medhit mboten ansal nggih niki damel ngrayangi cithoke dhewe mboten asal damel ngeklem tiyang niki. Dadi man amsaka antana wuli fuduli syawati. Dadi ngeten nek wonten tiyang ngeten nggih wong nggih. Tiyang mboten seneng jajan, mboten seneng ngeten-ngeten niki wonten kali. Nek mboten senenge jajan apa gara-gara kengiriten, ngirite niku gara-gara medit niki mboten apik. Tapi kok seumpami mboten jajan, mboten napa wis awake poso gara-gara kepingin daftar haji, kepingin umroh, kepingin mondokno anake, niki mboten napa-napa. Kantun penggerake niku wae napa. Mergi napa? Asline Gusti Allah nek paring-paring nggih. Kok niku diketokno, niku Gusti Allah seneng. Kados kula niku nggih diparingi bunyi Halimah. Sing terkenal wali wedok niku diparingi bunyi Halimah. Terus kula tedha teng ajenge, seneng napa mboten? Kathik nedhone niku luweko. Seneng.
Lan jenengan diparingi rezeki kali Gusti Allah niku cek syukur. Cek napa? Cek syukur diparingi rezeki kali Gusti Allah, diparingi THR kali Gusti Allah. Niku cek syukur. Nah, tamal tumbas kelambi. Napa? Diketokaken Gusti jenengan paringi Gusti kula damel ri napa? Salat Id. Tapi Gusti Allah niku waya salat Id seneng. Oh iya tak kei, tak kei. Ya ngono. Engko tak kei maneh. Nggih. Engko tak kei maneh. La in syakartum la azidannakum. Dadi nek wonten tiyang diparingi Gusti Allah nikmat, wa amma bi nikmati rabbika fahati. Sampai nek dikei nikmat kali Gusti Allah, sampean critakno. Nek dikei klambi, nggih ampun cerita-cerita iki klambi anyar, regane sakmene itu mboten ngoten. Diceritakno niku sampean damel niku tiyang lampun semerapa. Nah, niku sami kali dicerita-ceritakno, diketok-ketokno nek iki peparingi Gusti Allah. Gusti Allah niku loman, lho ngoten lho nggih. Gusti Allah loman aku lho dikei klambi. Ngoten, nggih. Nah, tapi diparingi kenikmatan fa amma bi nikmati rabbika fa hadis nek sampean diparingi kenikmatan kali Gusti Allah sampean tunjukkan kenikmatan itu. Tapi ampun dicerita-ceritakan datang tiang sing mboten seneng kali jenengan. Nggih, kok seumpami wonten tiang lu mboten nate seneng kali jenengan pun wis berusaha. Kula niku tak usaha no wong iki seneng karo aku mbok anggar ketemu kok sik ngene ketemu kene kenger paling nggih kok sik gak seneng monggo nek jenengan ansal nikmat ampun diceritakaken tiyang niki mungkin atine gak tambah seneng atine tambah lara nggih nek wonten tiyang sewayang kalian jenengan kados tiyang sepuh nggih ibuke niku jenengan critakaken. Lah sing kadhan niku anak niku nek cerita nang wong tua, cerita sing enak napa sing gak enak? Lho, kok kabeh ngomong gak enak? Halo. Sing kata anak niku nek ketemu wong tua, cerita sing enak napa sing gak enak? Kewaliane kula niku. Kula niku paling anti cerita gak enak nang wong tua. Bojo kula kula sanjangi. Wis Mas Yonang Darjo iku paribasane urip wis sepiring berdua. Pokoke nek nang kulon cerita sing enak-enak koyo wong sugih. Masih teng griyong mriki nggih wonten. Nek teng ibu kula teng kilen iku perbatasan Sidimoro kali Mbak Ibu kula. Kula niku teng ibu kula cerita sing enak-enak. Dados keyakinane wong tuwa niku napa? Anakku sing paling sugih ya iki. Padahal mbok. Padahal. Niku wong tuwa niku nggih wong tuwa. Senajan mboten patek dikeki dhuwit, umpamane wong tuwa niku mboten kepengin ngerepotno anak nggih. Kadang niku lho dikeki anak jajan. Kate ngelek niku lho abot. Mergo napa sing ngekeki lho sing gak paling gak duwe. Nggih. Duwe anak ana sing paling melarat, sing paling open. Saman kaya idonan wong tua kajengi ngelak yang berbismili. Ya Allah anakku lah. Sekian anakmu. Boten bu, taman jenang pun mau. Sekian anakku mulai kan. Masak duwe-duwe ini. Kadang wong tua. Kali anak singetan diwilingi. Asal walima. Susu ini disingit no. Anak putu loro putu anak sing sugih anak sing melarat dikekno sing nah. Jenengan nggih ngoten nah. Pancen nalurine wong tuwa niku mboten tega kali anak sing anu niku. Mangkane anak sing rodok mapan nggih mboten usah iri. Nggih. Wah, anger mak beda kok mesti tak kei dikekno iko. Tak kei dikekno maneh. Gak tau cekelan dhewe iku maneh nggih pun pancen wong tuane ku nek anake kumpul muar pun ngeten seneng lah wong tuane ku ngelu ningali anak sing ngeten-ngeten ku
sampai diparingi nopo niku lho. Ngelek niku abot. Wis gak. Adase anak niku nopo kudu saged mboten. Sering kula teng wali mateng kedondong, dadi anak niku kudu iso mikul dukur mendem jeruk. Tapi kok seumpam ada pawai teori belum dia nanti kajengnya masak tumbas banyu rong ewan itu lho buatan sakit bian tapi bian sana ini duduk lu kata bian ini aku nanti ini tumbas banyu ini buatan sakit zaman ada duit 500 nyapu-nyapu sampah pas tengok dompet rodok kandel ya duit 500 disaduk-saduk nge diobong kali sampah dijarakan duit 500 bareng kajengnya tumbas banyu kajengnya ateng boten enten ya teroblos marani tempat ndek duit 500 iku ono 1500 kurang diukrek-ukrek golek napa boten niku wae lho matur si anu golek duit 500 ketemu alhamdulillah iso tuku banyu sedanten tiyang nate ngrasakaken urip-urip sing ngeten teng awal-awal dadi manten utawa napa ngoten. Napa kale Gusti Allah diparingi ngoten. Nek diparingi jaya cee eling Gusti Allah. Ramen piye gak kaya ngono koyo ngono. Saiki wis sembarang alhamdulillah keturutan ngene-ngene. Cee syukur dateng Allah Subhanahu wa taala. Niku napa? Walam yunfik ma fi yadayhi min fuduli al-amwal fa huwa mahrumun. Mergi saking medhit akhire napa? Mboten purun nafakaken harta-harta kepengin dikelompok-kelompokaken sehingga piyambake terhalang dugi pahala-pahala sedekah mboten purun. Nggih. Nyenengaken anak bojo mboten purun. Akhirnya mboten asal ganjaran apa-apa ditinggal mati duwe e pancet teng jero kotak. Padahal dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa mawon sing ditulangaken tiyang jaler dateng anak bojone niku diitung sedekah. Diitung sedekah. Mengane Pak nggih nek jalan-jalan kalau ibu lari-lari sampean tewari ae pokoke. Liwat bakul duren-duren ayang. Liwat bakul bolu nopo bolu ayang. Liwat tiang totol baut. Ditewari mau jadi seneng sing wedok. Lho kadang ngoten niku sing wedok sing mboten purun. Nggih. Sing wedok mboten